Lur, ya. Ki krotoke iki ya. Jaman tahun 2017 2018 ya. Krotok iki ya nggo rebutan lur. Melondon grontol ya lur. Siki paling alah disewiya pada mili-mili ndaluk sing lembut, sing resik ya. Lah permainan lah ya lur. Ora kaya zaman rumiyin. Iki ya be istilah nggo rebutan. Ora lembut ora cilik sikat bae lur ya. Kemiyen ya. Alah siki angel pol ya. Mbok kepriwe siki zamane. Apa-apane angel lur ya. Jadi ora bisa kaya zaman tahun rumiyin ya. Ya. Kroto iki gemen nggo rebutan lur, main ora patut ya. Ya. Kita pilih ya. Kirane bersih kok, anggere bersih tak sung nang piti lur. Iku tak dadekna duit ya. Ya ora payu ya di shop lah. Pati payak. Pati pelas. Ewe lur ya. Tonggonanane kaya iki ya. Terus ora kaya gemiyen lah. Gemiyen kroto kaya iki ya. Ana lembute campur, istilah campur lah ya kalau kroto kaya iki ya. Wis seneng ora patut ya. Aman itu uang ternak. Wis mburu banget lur. Diapain barek sih? Manuknya main resik. Terus wulune ya klimis ya lur. Pitik juga ya kayak gua ngerti mbani iki anu main ora patut lur. Ya, ora kae cepet lemu juga, vitamin ora patut ya lur. Mbok rika-rika kepengin pada jajal melas apa digoreng bisa lur. Enak lur, aja khawatir. Ora bakal alergi. Kroto kayak iki ya. Ya. Vitamin tok ya lur ya. Vitamin tok ya. Pokoknya main lah ya. Wis pokoknya anane kayak gini disikat wae lah ya. Oke lanjut.